حمدا لربي خصنا بمحمد وأنقذنا من ظلمة الجهل والدياجر. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد ندانا لبيك يا من ذلنا وحدانا. وصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله والحمد لله رب العالمين. Hadaratul muhtarami wal mukarrami, para alim, para ulama, wabil khusus dumateng syekhina al-kiram para Haji Maimun Thaha wa ahli ingkang kula ta'zimi, lan dumateng Ibu Nyai Hajah Salbiyah ingkang kula hormati, lan dumateng para Gus ingkang wonten teng majelis niki ingkang kula hormati ugi, dumateng para rencang-rencang santri ingkang kula sayangi lan kula hormati, lan dumateng sedanten para hadirin ingkang wonten teng majelis niki ingkang kula hormati ugi. Ganti awal sangat monggo kita nyasaken rasa syukur kita ngarsipun Allah Subhanahu wa taala, kalan wasan alhamdulillah. Lan mugi-mugi salat serta salam tetep kunjuk ten ngarsipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat takdim punika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan keminaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Saderenge kita mulai ngaos, kita tata niat kita rumiyin, kita niati kalian niat ingkang ikhlas, lan mugi-mugi kita senantiasa keminaringan keikhlasan teng tiap aktivitas kita. Amin amin Allahumma amin. Kula wau angsal bocoran saking panitia. Bobele dalu niki niku waktune mboten dibatasi. Dadose ya, radi santai mawon nggih. Teng kesempatan niki kula pengen mendhet bahasan cara menyikapi orang yang menyebalkan, menjengkelkan. Teng kehidupan kita pasti nate kepanggih kali tiyang sing megelno, tiyang sing gregetno. Ngomong saenake dhewe, komentar saenake dhewe, bersikap saenake dhewe, teko lak pas butuhe tok, ditolong malah mentung, ditolong malah ngelek-ngelek nang gurine. Kita mesti nate kepanggih kali tiyang macam ngeten iki. Nate mboten? Nate kan nggih. Lan mungkin kita niki nggih termasuk golongan niku. Lah ketika kita niki ditakdir kalian Allah berhadapan, berjumpa, bertatap muka kali tiang-tiang sing megelno ngeten niki, ya napa sikap kita? Napa kita tonyor, napa kita tegek, napa dinapakaken iki jane? Lah, dinapakaken? Baca. Nggih, sebagai tiang sing beriman, sebagai tiang muslim, kita kadang merujuk tentang Al-Qur'an. Dan Al-Qur'an nuntut kita untuk bersabar lan memaafkan. Kados dawuhipun Allah wonten teng surat Al-Imran ayat 192 ciri-cirine tiyang takwa nggih punika alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra wal kadhiminal ghaidh wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ciri-cirine tiyang takwa nggih punika sing pertama alladzina yunfiquna fis-sarra'i wad-dharra. Nggih punika tiyang sing menafkahkan hartanya baik dikala lapang maupun dikala sempit. Nomor kali nggih punika wal kadhiminal ghaidh, orang yang menahan amarahnya. Nomor 3 nggih punika wal 'afina 'anil nas, yaitu orang yang memaafkan kesalahan orang lain. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah menyukai orang yang berbuat kebajikan. Dalam menyikapi tiang sing megelno, kita Al-Qur'an nuntut kita untuk berbuat baik, untuk memaafkan dan untuk bersabar. Untuk mempraktikkan hal niki kita butuh seseorang ingkang takwa, seseorang ingkang berakhlak kalian akhlak Al-Qur'an, untuk kita dadosaken panutan, untuk kita dadosaken inspirator. Lan tentune mboten enten ingkang langkung pantes kita dadosaken idola, kita dadosaken panutan melebihi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seseorang ingkang dados pimpinanipun tiyang takwa lan seseorang ingkang berakhlak kalian akhlakipun Al-Qur'an. Kana khuluquhul Qur'an. Rasulullah akhlaknya adalah Al-Qur'an. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dadose kita niki mboten angsal asal-asalan milih panutan, mboten angsal asal-asalan milih idola. Empun milih panutan seseorang ingkang dipimpin kali emosine, empun milih seseorang panutan sing dipimpin kali hawa nafsune. Karena seseorang ingkang dipimpin kali hawa nafsune, dipimpin kali emosine, pasti menyimpang saking ajaran Al-Qur'an. Innan nafsal amaratun bisu.
Sesungguhnya nafsu itu cenderung condong mengajak pada keburukan. Keranten zaman sakniki niku kathah tiyang sing asal-asalan milih panutan, asal-asalan milih idola. Contoh mawon beberapa waktu lalu, niku mungkin 1 tahun yang lalu, niku enten seorang nabi enten seorang nabi diwawancarai. Nabi niki termasuk jajaran preman sing paling ditakuti teng Indonesia, tanpa sebut nama ya. Nabi niki termasuk jajaran preman sing paling ditakuti teng Indonesia. Niki kula curasaken supados ketinggal kontrasi perbandingan prinsip lan ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad dibandingaken prinsip lan ajarane tiang-tiang sing dipimpin kalih emosine. Selama 45 menit wawancara niku enten 30 detik potongan video wawancara, enten cuplikan video selama 30 detik. Ingkang pundi video niku, cuplikan video niku berisi tentang statement pernyataan tiang niki tentang prinsip hidupe. Lan video 30 detik niku tersebar luas teng medsos ngantos sakniki. Teng YouTube enten, teng Instagram enten, teng WA enten. Kadang niku enten sing damel story. Lan kula nemukaken niku teng story ini rencang kula nate manggi. Niki nunjukaken mbok bilih kathah tiyang sing sependapat sing setuju kali prinsipe preman niki, kathah sing sependapat kali prinsipe napi niki. Napa dawuhe, napa prinsipe napi niki? Niki kula ungkapaken tanpa kula kurangi kata-katae. Insyaallah beliau sanjang ngeten. Pada prinsipnya saya tidak pernah mengganggu orang. Pada prinsipnya saya tidak pernah mengganggu orang. Siapapun dia, saya selalu baik sama dia dan saya selalu bersabar. Tapi kalau saya sudah baik sama dia, tapi dia mau jahat sama saya, maka akan aku tunjukkan kalau saya lebih jahat dari kamu. Niki prinsipnya. Kalau ulangi ya. Pada prinsipnya saya tidak pernah mengganggu orang. Terus nabi ini, pada prinsipnya saya tidak pernah mengganggu orang. Siapapun dia, saya selalu baik dan saya selalu bersabar. Tapi kalau saya sudah baik sama dia, tapi dia jahat sama saya akan tunjukkan kalau saya lebih jahat dari kamu. Niki prinsipnya nabi niki. Lan kata-kata semakna kados mengkanten niki kuatah sangat teng medsos. Kata sangat teng medsos nih kuatah. Kados contoh misal Anda baik, saya akan lebih baik. Anda jahat, saya akan lebih jahat. Sikap saya tergantung bagaimana Anda bersikap kepada saya. Kata-kata semakna kados mengkanten nih kata teng medsos. Pasti jenengan nanti manggi. Nggih, nanti manggi kados mengkanten. Nggih. Niki nunjukaken lan peminate niku kathah peminate kata-kata model ngeten niki kathah peminate. Sekilas memang prinsip macam ngeten niki ketingale sangar, ketingale wibawa, ketingale keren, ketingale niku koyok-koyok harga dirine mboten saged diinjek-injek, harga dirine mboten saged digetulinan. Tapi ketingale tok sangar. Ketika prinsip niki dibandingkan kalian prinsip lan ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki mboten enten napa-napane. Jauh lebih sangaran prinsip Kanjeng Nabi Muhammad. Justru prinsip kados ngoten niku niki nunjukaken kelemahan iman, kelemahan kesabaran dan kelemahan dalam nahan amarah. Sedanten tiyang saged melampiaskan emosine ketika didolimi. Sedanten tiyang saged ngamuk, saged nonyor ketika didolimi. Lan sulit bagi seseorang untuk bersabar ketika didolimi. Lan sing saged ngelaksanakan hal-hal sulit niku namung tiang-tiang sing hebat. Tiang-tiang lemah mboten bakalan mampu melaksanakan niku. Kados sabdane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa syadid bisur'ah. Bukanlah orang hebat itu orang, bukanlah orang kuat itu orang yang mampu bergulat, yang pandai bergulat. Innama syadid alladzi yamliku nafsah indal ghadab. Tetapi orang yang kuat adalah orang yang mampu menguasai dirinya ketika marah. Niki dawuhe Kanjeng Nabi. Laisa syadid bisur'ah, bukanlah orang hebat itu orang yang pandai bergulat, bukan. Innama syadid alladzi yamliku nafsa indal ghadab. Tetapi orang yang kuat adalah orang yang mampu menguasai dirinya ketika marah. Tiang kuat niku tiang sing mampu menguasai dirinya ketika marah. Lan Rasulullah ngajari niku. Kata kisah sing nunjukaken kesabaran lan kebaikanipun Rasulullah datang tiang-tiang sing jahat, datang tiang-tiang sing megelno. Kata sangat kados kisah teng Thaif niku sing sering dikisahkan, kados kisah teng Fathul Mekah, lan kisah-kisah sing kados dicerisaken Ustaz Rahman kala wingi. Sinten sing ngisahkan niku tentang
tentang apa Rasulullah Ustaz Zain kalau ini tentang kebaikan-kebaikan Rasulullah ketika dijihadi. Kula pendetakan salah setunggalipun cirios dikisahkan wonten teng kitab Sirah Ibnu Hisam. Niku kitab enten Ustaz Izul ben mawi napa ngatosi dalile niku kitab enten. Bab Ghazwatul Uhud halaman 106 jazul kena sing tingali jilid kalih. Niku tentang perang Uhud. Lan niki nggih bersumber teng hadis Sahih Bukhari Muslim. Oh, pun lengkap pun. Kitab ngenten niku. Tekan buka. Lah niku dikisahkan ketika perang Uhud. Singkatnya cerios ketika teng peperangan Uhud pasukan muslimin pertahanan kaum muslimin niku jebol sehingga pasukan musuh niku berkesempatan nyerang Rasulullah waktu niku dilempari kalian batu ngantos Rasulullah niku terjatuh gigi pun Rasulullah ngantos pecah, bibir Rasulullah ngantos luka, wajah Rasulullah ngantos luka berdarah, keningi Rasulullah ngantos luka. Bahkan pelipis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku tertancap dua rantai besi. Pelipis Rasulullah ini ngantos tertancap dua rantai besi. Pokok waktu niku Rasulullah terluka parah. Para sahabat bingung, sibuk ngobati lukai Rasulullah. Bahkan enten sahabat namanya sahabat Abu Ubaidah. Sahabat Abu Ubaidah niku berusaha mengeluarkan rantai besi yang menancap wonten pelipis Rasulullah. Ngantos rantai besi niku dicakot kali sahabat Abu Ubaidah. Untuk mengeluarkan rantai besi niku saking wajah Rasulullah. Dicakot kali sahabat Abu Ubaidah, besi niku lepas, gigini pun sahabat Abu Ubaidah niku tumut-tumut lepas. Tasik tersisa setunggal malih dicokot malih kali sahabat Abu Ubaidah, dicokot malih besi niku ucul, gigini pun sahabat Abu Ubaidah niku tumut-tumut ucul. Saking nemeni besi niku menancap wonten wajahipun Rasulullah sehingga darah niku mengalir deras saking wajahipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat bingung sangat, sibuk, para sahabat sami-sami sibuk mengobati lukanipun Rasulullah. Tapi Rasulullah justru sibuk mengadai darah yang menetes saking wajahipun, diadai kalian Rasulullah. Tiap darah yang menetes diadai kalian tanganipun Rasulullah. Para sahabat ngantos sanjang datang Rasulullah, ya Rasulullah, fokuslah jenengan datang lukanipun panjenengan. Lukani panjenengan niki parah. Jenengan pun mempedulikan darah yang menetes saking wajahipun panjenengan. Jenengan fokus mawon datang lukanipun panjenengan niki parah ya Rasulullah. Rasulullah mireng niku Rasulullah tersenyum manten niku sanjang datang para sahabat. Wahai sahabat, yen enten setetes darah kula sing jatuh teng bumi, mongko niscaya Allah bakalan menimpakan balak musibah nang wong-wong kafir. Lan kula mboten menginginkan hal niku terjadi. Rasulullah langkung mengkhawatirkan sesuatu sing menimpa tiang-tiang jahat datang beliau tinimbang memikirkan luka sing beliau derita. Manten niku Rasulullah doa datang Allah, Rabbighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Wahai Allah, ampunilah kaumku karena mereka tidak mengetahui. Nikilah akhlak lan ajaranipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mboten gadah dendam, manahe dipenuhi kalian sifat kasih sayang, mboten peduli kebaikannya dihargai napa mboten, beliau tetap konsisten berbuat baik. Beliau merdeka, kebaikannya mboten dipengaruhi kalian sikap tiyang lintu, mboten poleh kebaikannya mboten diregani, manten niku mandek nesu wis gak iso gak berbuat apik maneh, kaya apa kebaikan gak diregani. Beliau mboten ngajari kados mengandel. Tapi beliau teguh pendirane konsisten berbuat baik. Lan memang setiap amal kebaikan kita niki sampun diregani kalian Allah. Yen sampun diregani, yen setiap amal kebaikan kita niki sampun diregani kalian Allah, mboten pantes rasane yen kita niki tidak sepantasnya kita niki nguados penghargaan saking manusia. Ketika kebaikan kita niki sampun diregani kalian zat sing maha kuwasa, zat sing maha sugih, damel napa kita niki nguados penghargaan saking manusia sing lemah mboten nggadahi kekuatan apa-apa. Sing kenging corona mawon pun kacau balau yen terus khotib yo. Wow, khotbah saya. Saya Gus, khotbah. Napa pun cal nih. Gini ku.
ingkang pundi ketika kebaikan kita sampun diregani kalian Allah, kita tidak sepantasnya napa mboten perlu nguados, mboten perlu menjatuhkan harkat martabat kita untuk nguados penghargaan menungso sing mboten gadah daya napa-napa. Teori ini kados mekaten lan mugi-mugi mawon saged praktekaken. Amin. Lan justru tiyang sing ketika kebaikan mboten diregani mantun niku ngamuk, niki nunjukaken mbok bilih keikhlasannya tasik dereng teruji, mantun niku nunjukaken mbok bilih tindak tanduke niku tasik dipengaruhi kalian sikap tiyang lintu. Yen terus Gus Dur niki niku tiang macam ngeten niki niku termasuk hamba-hamba sing amatiran. Nah, mantun niku Rasulullah niku ngajari kita untuk bermental kaya. Rasulullah ngajari kita untuk bermental kaya, bermental memberi. Bermental memberi datang menungso, memberi kebaikan, memberi kebaikan tanpa mengharap apapun, tanpa mengharap balasan apapun. Niki sing diajarkan Rasulullah. Bermental kaya terhadap manusia, mboten ngarep-ngarep balasan menungso. Niki idola kita, panutan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bangga nggak ada panutan kita beliau. Ajarannya sangar, ajarannya keren. Dan Allah sampun milihaken kita idola nggih menika beliau Kanjeng Nabi Muhammad. Terus mboten perlu nguatos idola lain selain Kanjeng Nabi Muhammad. Kecuali idola sing napa namine sing sejalan kalian ajaranipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita misalkan bayangaken yo napa hancure kita yen Rasulullah niki berpegang teguh kados prinsipe preman kala wau. Kalau Anda jahat, kalau saya sudah baik sama Anda tapi Anda jahat sama saya akan tunjukkan kalau saya lebih jahat dari Anda. Yen Rasulullah berpegang kados prinsipe preman kala kacau. Hancur gitu. Ajaran Islam boten bakalan sampai teng kita, teng dunya niki bakalan kata permusuhan. Rasulullah dakwah teng tiang-tiang kafir niku berniat baik, niat menyelamatkan tiang-tiang kafir saking bahaya dunia dan akhirat, tapi justru diboikot, justru dianiaya, justru dicaci maki, justru wajahnya dibunuh. Yang Rasulullah ini prinsipnya kados prinsipnya preman kalau wau. Kalau saya sudah baik sama Anda tapi Anda mau jahat sama saya akan tunjukkan kalau saya lebih jahat dari Anda. Leren kan Nabi. Wis gak ngurus, gak nabi-nabian wis. Jarno kok cilaka-cilaka. Tapi untungnya Rasulullah ini bukan kados mengaten. Beliau mboten senes pendendam, senes tiyang sing ngarep-ngarep balasane menungso, tapi beliau sosok ingkang dipenuhi kalian sifat kasih sayang dan keikhlasan. Lan mugi-mugi kita saged neladanipun beliau. Amin. Lan sosok kados beliau lah sing perlu kita contoh dalam menyikapi tiang-tiang sing megelno, nyikapi tiang-tiang sing jahat. Kula sanjang kados mengaten niki mugi-mugi mawon kita niki sami-sami nggak ada himmah, nggak ada semangat untuk kenal datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan boten kemakan, boten terpengaruh kali ucapan kata-kata tiang-tiang sing dipimpin kali hawa nafsune, dipimpin kali emosine. Enten teng kitab Mirqatus Suud Sarai Sulamut Taufik niku Al Imam Syakik Al Balhi niku nate ngendikan, man lam yarham ar-rajulasu fa huwa aswa'u halan minhu. Barang siapa seseorang itu tidak berkasih sayang kepada orang yang bejat, maka orang ini itu lebih bejat keadaannya daripada orang tadi. Man lam yarhami rajulasu fa huwa aswa'u halan minhu. Sapa wonge sing gak berkasih sayang dateng tiang bejat, mongko tiang niku lebih bejat tinimbang tiang niku. Terusnya ketika kita niki ningali tiang bejat, ningali tiang jahat, mantun niku kita niki mboten nggak ada sifat kasih sayang, mboten malah pegel. Mongko cepet-cepet istighfar, mboten usah ngilokno. Berarti kita sami-sami bejate. Dan kita pengen dados tiang sayang, monggo berkasih sayang. Monggo berkasih sayang. Terus napa niki? Terus kula sanjang kados menganten niki intine nggih, masuk teng inti mawon pun waktunipun ora didang. Intine kula sanjang kados menganten niki, yen kita niki tasih dereng saged nyuntuh akhlake Rasulullah dalam menyikapi tiang sing megelo, nyuntuh akhlake Rasulullah dalam menyikapi tiang-tiang sing jahat datang kita, tasih sering membalas kejahatan kali kejahatan. Harapan kula datang awak kula kiambel lan datang panjenengan sedaya niku harapan kula minim niku kita niki sadar ketika kita membalas kejahatan dengan kejahatan, kita sadar lah niku salah, kita sadar lah niku bertentangan kalian ajaran Kanjeng Nabi Muhammad.
Sehingga kita niki ketika membalas kejahatan kali kejahatan, membalas cacian dengan cacian, dicaci wedhus, babi ngoten. Ketika nyadar napa ketika melakukan niku, kita niki sadar lak niku salah. Dadose mboten dados tiyang salah sing ngegas, mboten dados tiyang salah sing ngerasa bener. Keranten tiyang bodho niku terbagi menjadi dua. Al jahlu ala qismaini, jahlun basit wa jahlun murakkab. Tiyang bodho niku enten kali. Nggih punika tiyang jahil basit lan tiyang jahil murakkab. Bodoh standar lan bodoh parah. Tiyang bodoh basit, tiyang jahil basit. Tiyang bodoh basit niku tiyang bodoh sing semerep dateng kebodohane. Tiyang salah sing semerep dateng kesalahane. Niki tasih gampang dandanane. Mantun niku enten tiyang malih sing bodoh murakkab. Tiyang niki bodoh tapi mboten semerep dateng kebodohane. Tiyang niki salah tapi mboten semerep dateng kesalahane. Yang salah tapi mboten semerep dateng kesalahan. Dadose tiyang niki angel. Dandanane angel. Contoh mawon misal enten tiyang hibah. Enten tiyang hibah diimutaken, "Cak, sampean aja hibah." Astagfirullah. Langsung tobat, langsung istighfar. Tobatnya gampang, perbaikannya gampang, dandanannya gampang. Tiyang salah sing sadar dateng kesalahane. Niki bodoh basit. Mantun niku enten tiyang bodoh murakkab, tiyang bodoh sing mboten semerep dateng kebodohane. Enten hibah kita imutaken, "Ya Cak, sampeyan aja hibah." Mbok iki gak hibah iki. Iki ngambil iktibar, ambil pelajaran. Nah, niki angel pun. Salah tapi ngegas. Salah tapi ngerasa bener. Terus dandane itu pun angel. Nah, kita harapan kula ketika kita ning nglampahi napa didolimi tiyang, mantun kita bales ngedolimi, kita sadar lah niku salah. Harapan kula minim niku. Yen tasih dereng saged nyontoh Kanjeng Nabi, minim nyadari lah niku salah. Tapi nggih mandhal mugi mawon saged neladani akhlakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wedale pun kali 2 menit. Nggih pun niku mawon saking kula. Terus intine ketika kita niki tasih dereng saged nyontoh akhlake Kanjeng Nabi, mantun niku napa namine tasih sering balas kejahatan kali kejahatan. Minim kita niku sadar lah niku salah. Terus tunggal malih pun lanjut. Napa di sisi lain ketika kita niki didolimi tiyang, kedolimananipun tiyang niku meninggalkan rasa sakit dateng manah kita. Misal kita dicaci maki tiyang, misal enten tiyang miskin disio-sio tiyang sugih, dicaci maki tiyang sugih, diremehno direndahno tiyang sugih. Niku pasti meninggalkan rasa sakit. Lan rasa sakit niku saged ndadosaken kita langkung ngatos-ngatos untuk tidak melakukan kejahatan kedoliman yang sama datang tiang lintu. Karena kita sampun ngerasakan rasane, rasa sakitnya kita sampun kita rasakan. Terusipun rasa sakit niku mencegah kita dugi melakukan kejahatan yang sama. Terusnya monggo kita syukuri hal niku. Yen teng kitab Minhajul Abidin niku enten perdebatan. Sejatosnya kesulitan hidup teng donya sing